Begawan Setanumurti kasta panjenenganipun Bapak Sutaryono. Tananggono kasta panjenenganipun Bapak Sunarto. Adegan nomor 3 gambaraken kawontenipun Kraton Mojopahit. Brawijaya kasta panjenenganipun Bapak Sodikin. Bapak Mesdianto maragani dados Pati Minak Uncang. Nyai Ratu Kencana Wuwu kasta panjenenganipun Ibu Sri Lestari. Abdi Dalem utawi Dayang Asta Dewi Setia. Salajengipun kawontenipun ing Taman Lawak. Taman Lawak ing mangke dipun pitadosaken Dewi Setia Kancil Dalang Anu. Munggah sutradara ing dalu mangke kasta panjenenganipun Bagas Aryadi. Pedalangan kasta panjenenganipun Bapak Sodikin. Menika para paraga anggenipun Angel Kuyo Biaran Seni Jangir Trisno Budaya ingkang dijilingking saking tlatah Desa Girikarto Bebeng Sidak itu dipun pandegani panjenenganipun Ibu Nur Hayati. Om Swastiastu. Biar padang ucar tinon lir kekonan surup surutetan padang kumedian kadya kartika. Sira dodo pitono anggih negari pundi to kang kaeka hadi dosa purwa. Eko marang sawijadi wiwit dosa 10 purwa kawitan. Sinadyan kathah titaing jawata ingkang sinangga ing pratiwi. Kaukulan akasa kabeh samudra loya kathah ingkang samya anggana araras. Ananging wonten kadya ing Kadipaten Giri Samaran. Semangke kaki naryo dados pambukaning kondo ananging gegemparaning crita. Wasan negari angupaya satu dataran tukali hangu upaya sewutan jangkep sedoso mila pantes negari kinaryo pambukaning kondo. Negari kawastanan Panjang Pucuk Pasir Ukiro Jinawi Demaharipa Karto Toto Kelawan Raharjo. Panjang adigesa pocapane kunjung luhur kawi bawaning pasir samudra ukir gunung katitik. Negari angukuraken pagunungan ngenaken pasabinan iringaken Bengawan lan Mangku Bandar Pelabuhan Ageng. Lo tegese tulus kang sarwa tinandur dadi jinawi murah kang sarwa tinumbas. Gempas kakahing para dagang layar makutdo. Orinten pantaraning ratri sangingiping baita lelayaran ing samudra. Katingal dalih datang wonten pedhote labuh datang wonten sangsayane mati. Hari pakandhaning para jalma manca ingkang abebara wonten salebeting praja. Ketingal pangu
Mukolan Pancabaya Raja para kawulin padusunan tansah ayo ayem tentrem ati ngawit pendhaan mangsa kumpul pangulaing petamen ingon kebo sapi pitik iwit yenawan podhat dari pangunan sore padha bali mereka kandhane dhewe datanan kang cicil kalis ing Durjana Sunjenengan Regem Pradoto wonten ing Kadipaten Manyar Gading Giri Samarang satunggaling Adipati Muda ingkang sesilih Maesa Jenar dasare Kadipaten Giri Samarang negari kang padhang jagati gedya bore-bore kuku siaga kelawan kuncarane pasan kang celapan luhung tebih kemiyung sami ketuku anasuk dubeti amjud glondong pelarmar Peni Rojo Peni guru bakal guru dadi pendhaan karo mangsa mati Bupati Jajani Laladan Giri Samarang Samyo asong putri minangka lintuning sih kekadangan Sang Adipati Maesa Jenar badhe nampi upacara praja ngepiaken sagung manggalaning yudha leluraning para tamtama darah sentana roh sidhem permanen datang sebawaning walang salise kegodhongan kanggo pasamirana tan lumampah amung kapireng suaraning pradonga anak bugongso narung panglingking Waranggono kasaut oceng kukila ingkang ing clowit warigi padhe calengkran pati calengking imbal gantya Nirmandyaraga sagung para prajurit tamtama ing Kadipaten Giri Samarang cekap minung nasuk busana medal pasilan ketinggal arepepeh pating galu pating galiah pindho nyerapang patratnya
Parestri ingkang sesilik kusumaning ayu Maesawati kayap sagung para biyada dasar kadange Narendra Endra Sulistyaning warna bawasan memani ing jagat mustikaning bawana pinter ngadi sarirane nenggo bisa ora mantra ingkang kamanucane pindho betari kang anijawanta cekap dina rasuk busana tinon saking Mandhawa Pindha among tali kang katemben lumampah Maesa Jenar menawi ngampil upacaraning prabon ketingal lenggah ngagelah ing kursi gading dampar gento pinali bedeng kencana binanti nawaretna lemek babut permadani Ginondo Yudhani sajebat kasturi sinebaran sari-sari kinebutan lan dadak kanan kiri kaki uping samirana kongas dandane sang Narendra dumugi pangurahan cekap dina rasuk busana ngawi sagung nerpati Wirwantri Tantama Pindha baris
Kakang Mas Prabu. Awet wonten ing Giri. Napa niku? Samaran. Samaran menika tasih negari enggal. Yo. Iki dados para kawula ingkang kebawah perintah wonten Giri. Samaran. Samaran menika sadaya saiyak saeka kaya tansah gegolong bilih atinipun tansah mumpuna napa kesanipun Kakang Mas Prabu. Maesa sudah. Iki aku rasane melong. Iya. Napa gombong lan blae. Oh saking senengmu ya. Iya. Maiso jenar. Iya. Kira-kira tegese maiso jenar. Maesa menika lek boten karo wedhus. Oh untung mlocot. Lho napa? Maiso ki mau. Oh Kok karo titik. jenar kuning. Dadi kebo kuning. Kebo kuning. Ya kula menika sinten? Maesa ungu. Dadi kebo wah, dan iki kebo gune mawon iki. Kene di sisi mergo aku ngadekake aja ing Giri Samaran. Giri iki gunung. Samaran wis nyamal. Ora enek kawula kanan iki mau utawa ana karo ratu sing bakal wani mlebu ana ing Giri Samaran. Kula Pasar iki mau mlebu suruh mlebu ing Giri Samaran. oh. Ada apa? Ora ono sing bisa ngalahke karo kakang tuwa ya iki mau. Maesa jenar. Asam buyung kalir maesa ungu lan maesa gune. Iso beli. Iki. Nanya wis meneh baru. Pripun niku? Pripun? Yang jamu. Oh, iki. Ora tak disingkat nang jamu. Enak ya. Nduk kayu. Wah, iki sing berbobot tenang. Berbobot. Bentuk tubuhnya ini persis panjenengan dalam. Dan itu cilik-cilik itu bingung. Ya, iki ora sing kita pikir iki. Tak pikir kan di tengah ini. Sampai ini kowe tak pikir tenan lho. Kapan kowe jual kudu? Kapan kowe di kapan kowe dilamar karo beliau? Mangan. Pikiran kita radio ora sing ragu. Kowe tak ngerti. Tak siji kebenetek semua. Sing ngene iki. Kenapa
Pripun Kang Mas? Pripun Kang? Jenenge isih nandang aswara kuwi mau gandrung kayun karo Taranggono. Mas Jane lek dicekak ngene iki ya rada piye ngono aku terus mundur. Ampun cedak-cedak. Ampun cedak-cedak. Iya iki. Tapi ya rada wedi iki lek cedak iki. Padahal lek bojone. Tidak kasih tahu bojone turu. Pripun Kang Mas? Kenapa aku? Sama
Bye.
andheraken lampahe Sang Prabu wonten ing giri samarang tumuju kraton Majapahit. Pacak bali singkiran saking Mandawa Pindha Sela Bhakti. Silaraning watu blaki araning semut. Lor sempulur pindha semut lumampah watu. Sigen ingkang lumampah ganjil ingkang alus. Boten kadya ingkang mapan wonten ing pertapan. Paluwombo Bengawan Sunan Murti kadheraken dhateng Keng Putra utawi Keng Wayah Taranggana. Tinon saking Mandrawa Pindha metik sekali mojo.
badhe dumateng ingkang putra Taranggana Kanjeng Hyang. Kowe ayo padha ae Basuki. Anggon ngadep ora ngasane Kanjeng Hyang. Inggih. Kanjeng Hyang sarnapi prembaginipun Kanjeng Hyang. Kula Taranggana ngaturaken sembah sugeng pangabekti kunjuk Kanjeng Hyang. Yo Taranggana. Jeneng sira nate pangabekti marang Pun Rama. Wis sak tomone ora ana pangestu wae iku marang jeneng sira. Inggih. Kanjeng Hyang tapi asta kalih ndadosaken jediman ingkang putra Taranggana ingkang manaksih wonten ngajeng panjenengan Kanjeng Hyang. Yo Taranggana pancen koyo ngono iki mau. Kowe sampe ngadep ngasane Pun Hyang. Ngasumake pangabekti kowe wis ora ono. Kabeh pindune. Kepiye jeneng siramu ndak utus? Anggonmu kegulang para cangkrik kang banyak ing petapan kene. Inggih. Kanjeng Hyang inggih menika ngutus ingkang putra Taranggana kabur-kaburing kula mentrah satunggalipun santri utawi para eneman menika saking kemajuanipun wonten ing dusun menika wasang-wasang anggenipun kula mentrah Taranggana sang majeng Kanjeng Hyang. Ya, Inggih. pancen wis kaya ngono kuwi sing apik ditanggo. Sakwise sing ora aja nganti ora marang tamu. Nggih, semanten ugi ingkang putra Taranggana anggenipun pados nggih ilmu utawa wonten ing padepokan Pangombo bilih wonten tepatipun ingkang putra nggih nyuwun pangapunten Kanjeng. Amargi Taranggana menika nggih tesih bradah. Ya, Nggih. wong kuwi kabeh mung kemampuane lan sak bisa-bisane ya mung semono. Nggih. Ya, Ramina wonten ing padepokan napa pedamelan kula njenengan yang nggih menika nyukani padamelan napa nggih lan kula namung derek napa malih bab ing kailmuan nggih kula sampun cekap kok Kanjeng Hyang. ya pancen kaya ngono. Nggih. Sing dikarepake yang ya mung kaya ngono. Aja nganti tumpan suh anggonmu kula mentak marang kawula. Lah iya. Wonten dawuh nggih. Damat pansawulo Nggih wonten ing karo putrane Dek kula Taranggana. Taranggana Ngeto yo jenenge wong tuwa kuwi nek ngendika kowe ra krepo wis nggih. wis lumrah. Nggih mboten napa-napa nggih keranten nggih Kanjeng Hyang menika nggih sampun tepat. iya. Umuripun nggih sampun meh 100 taun. Nah, Nggih. kuwi mergo bocah-bocah Lah iki foto-foto iki kuwi nek ana bocah-bocah kuwi ya sebuah nggih. Lah menika kesanipun Kanjeng Hyang kados pundi? aku kuwi nyawang padatan wis pirang-pirang dina iki beda karo padatan sing tak ngerti. Oh, ngaten. Kuwi sing mbok pikir apa? Apa kurang anggonku gawe ilmu kawijayan marang jeneng sira? Apa isih ana sing kok galih lan kowe kepengin arep golek apa? Nggih. Menika Kang Putra bilih matur menika nggih wonten klepatipun nyuwun pangapunten nggih Kanjeng. Oh iso ora ana Nggih leres Taranggana menika radi sumrun penggalipun utawi kecewaken kalian Kanjeng Hyang menika panci wonten ingkang kula galih. Loh,
Mbok pikir apa? Kula kemutan sedherek kula utawi nggih menika negari ing Majapahit. Oh, Kados napa ing Taranggana menika saged sowan wontenipun ing negari ing Majapahit amargi napa kemawon ing Majapahit betahaken Taranggana Kanjeng Yang. Taranggana. Inggih. Sak temene dulurmu tuwa. Si Daman Wulan kuwi termasuk si sedulur tuwa. Saiki wis ngregem pengadilan ana negara Majapahit. Iya, Inggih Kakang Madhawijaya. nek kowe arep sowan menyang negara Majapahit, kowe jamak umai. Kowe ketemu sedulurmu tuwa ana ing negara Majapahit. Nggih pramila ing Taranggana boten saged tilem saged dahar menika namung emut ing negari Majapahit ingkang dipun rengku Kakang Madhawijaya Kanjeng. Pancen yo sono jamak lumrahe. Nek sedulur nom kepengin ketemu sedulur tuwa saged ya pramila Kanjeng Yang kula wonten ing Padepokan boten susah dangu anggenipun ngrembak ing Padepokan menika nggih sampun tetap ya bilih Kanjeng Yang ngertoni dumateng Kaputra Taranggana kula sakmenika badhe beda wonten ing Majapahit dos pundi Kanjeng Yang. kuwi tiwas kebenaran kanggone aku lan kanggone kowe. Kowe arep sowan menyang negara Majapahit ketemu marang sedulurmu tuwa ki ora malang. Pancen sing yang kuwi marangake marang jeneng sira tak keparengake kowe kondur menyang negara Majapahit ya kuwi pinangka ketemu marang sedulurmu tuwa. Inggih yen to mekaten kula nyuwun donga pastunipun Kanjeng Yang ingkang putra Taranggana badhe sowan wonten ing Majapahit nggih menika manggih kaliyan Kakang Madhawijaya Kanjeng Yang. Ya, Idi parestu kula badhe bidhal wonten ing Majapahit. hati-hati. Inggih. Ya, aja macul. Kraton Majapahit. Ingkang badhe jaresaken ing ajeng boten kados ing Kraton Majapahit. Sang Prabu Brawijaya badhe ngampil upacara nata. Rekyana patih minak koncak kalebu saka guruning kraton ing Majapahit ingkang mapan wonten ing Kadipaten Lumajang. Medal pasilan kadya patut kalih pangaringgo.
Budrowijaya katungka rawuhipun keng garwa kencana wungu kadheraken Prabyada tiron saking Mandrawa Binarum rembulan kang tanggal 15. ingkang ageng pangarimbawanipun jembar laladanipun medal pasiran tinon saking Mandrawa Pindha daleman pangarimbawa diajeng aja kencana wungu Injil kula
jroning kraton Majapahit kalbu Kakangku Dimas Taranggono. Kang kepara caket anggenipun pinang kados pasebanipun Kanjeng Paman Patih Minakuncak ingkang saking tlatah Kabupaten Lumajang minangka saka gurunipun kraton ing Majapahit. Injih wonten sisih pandika dalem sinuwun Prabu ingkang maksud wonten ngarsa sampeyan dalu namung kanggo Minakuncak Winantu kasugengan Kanjeng Paman Minakuncak anggenipun rawuh wonten Bedhati Agung kraton ing Majapahit. angsal berkapan itu dalam Mas Prabu suatu kula ginandang basiji boten langkung kang rama ngaturaken sembah sungkem mugi kunjung wonten ngarsa sampeyan dalem Mas Prabu. Sungkem bektinipun Kanjeng Paman Minakuncak kawula tampih namung taklih kula lumutur dhateng Kanjeng Paman Minakuncak. Sangat anggen kula mugi mugi ndadosaken rahayu ingkang roko Kanjeng Paman Minakuncak aidi nampun jinggo kelawan pekain anggenipun pinangan kula priwenggah kang prayogi langkung rumiyin. Iki kaya Dimas Taranggono derek sowan. Nuringgi Kakang Brawijaya boten lepat panandika panjenengan kula ingkang kaitaran kula Mas. Becik kang sira marak sowan ana ngarsanipun Dimas Taranggono. Saranipun mbakipun Kakang Brawijaya boten sanes Taranggono ngaturaken sembah sungkem pangabukti mugi dhumateng Kakang Brawijaya ingkang wonten ing negari Majapahit. Sungkem bekti mingsun tampa Dimas Taranggono pangestuku lumutur marang sira ya. Nggih Kakang Brawijaya kula tampi asta kalih dadosaken dediman ingkang rayi inggih Taranggono. Tak keparengan lenggah kang prayogi. Diajeng gambaripun Kakang Kencana Wungu. Kalau kalian Mas Prabu berbicara Mas, Uga becik kang sira marak ana ngarsanipun wong akeh. Injil kalis isandi kula suan kula, mboten langkung kula garwa dalan nyaosaken sungkem dumateng panjenengan Kang Mas. Sungkem bektimu marang aku dak tampa. Jumbo ati kang sira-sira tuku marang kakung dak tampa. Pangestu lumutur marang kang sira wong ayu Kencana Wungu. Sangat-sangat anggen kula mundi. Mugi-mugi dadosaken jejimat garwa dalan si Kencana Wungu Kang. Dimas Kencana Wungu Injil, tuman ning rasa katresnan kang wis manunggal kaya angel pimisahake. injil Kang Mas. Satenaning pindhane ora bisa genggam serambut nggonku tansah cangket marang Gusti. Injil matur nuwun sanget anggenipun panjenengan ngendika Kang Mas. Iki abdi dalem nggon. Injil leres. Becik kang sira ndereke Gustimu Kencana Wungu Biyada. Injil Gusti. Sowan kula kalis isandi kula raja. Kula ngaturaken sembah pangabekti ugi kunjuk Gusti. Ya sungkem bekti mingsun tampa pangestuku kebatang palono ya. Injil Gusti. Dipenake ning sowan ndereke marang Gustimu Putri. Nggih. Wangsul wonten ngarsanipun Kanjeng Paman Minakuncak. aidi dawuh dalem sinuwun Prabu. Sinandika Kanjeng Paman Minakuncak satunggaling saka gurunipun kraton ing Majapahit. Kalebet ingkang lerek memayu rahayunipun praja. Mila saking menika dos pundi para kawula ingkang ayom wonten ing sakandhang kula. Ingkang papan wonten ing Lumajang ugi ing tlatah Majapahit. Sinuwun Prabu sesembahan Inggih menawi panjenengan dangu bab kawis niku sedaya para kadang
kawula para andhanipun para prajuritipun sedaya sampun saya kopraya wonten ingkang lumingsir ing damel sinuwun ngaturaken dongeng panuwun kang tanpa pepindhan dening kula Kanjeng Paman Minakonca yen tansah setya tumundhepani ambeteni bumi ing Majapahit wonten sah kuwaos penggalipun sinuwun Prabu menawi pramangka saking litu negari sampun cekap ingkang raka jumbuh sing andya Kanjeng Paman anggenipun netepi sabta marganing prajurit sabila pati ing bumi Praja Majapahit dipun sekicakaken pangestuaken dawuh Dimas Taranggono nggih wonten dawuh pandika Kakang Mas dan sira kadangku kang banget dak tresnani Dimas pindhaning Brawijaya karo Taranggono padha karo suruh lumah lan urepe yen dilulu beda rupane yen dinigit padha rasane Dimas Taranggono kepiye jeneng sira ndak wene kewajiban jaga kahananing gedhong pusaka salimbet marang para abdimu kang tansah setya tugu marang Kensira nggih Kakang Mas Brawijaya sesembahan kawula ya sinaosa Taranggono sampun dangu wonten ing padepokan Palombo ngono nggih kula kapurih njagi wonten ing nggih menika gedhong pusaka ing Majapahit Kang awrat kados punapa Taranggono dipun njagi kahananing gedhong pusaka menika kadosipun nggih sampun boten wonten ingkang kuciwa sinajan wonten sira ada sing gedhong pusaka jeneng wong nyambut gawe kang iso dilihat abdimu sabda palanaya gendon kepala cumandha ana gedhong pusaka kang sira bisa lunga samangka lha kok gentenan ngene padha nyambut wanter dawuhku marang kang sira Dimas Taranggono gedhong pusaka sawijining pusaka tinggi Praja Majapahit ana godho sikuning ana pedang Sukayana yen nganti oncak saking gedhong pusaka padha karo lolos otot batu Dimas Taranggono nggih Kakang Mas awratipun kados napa Taranggono anggen kula njagi ing gedhong pusaka menika nggih boten wonten nggih menika anggenipun njagi kelenan menika nggih boten wonten Kang kula juga sing ati-ati kesal dawuh ya dipinake misalnya dawuh Kang Dimas Kencanamu Terus pundi Kang Mas Prabu? iki kanggo ndirep sepining swasana Injih. paribasan Kensira bisa ngaturke kabisan ora kang sak tembang katur marang para punden para sepuh para sutresnaning budaya sing mapan ning tlatah Kutha Sari Injih tak kendang. Ayo yo. uga ngatur marang punden panjenengane Bapa Kakiran niku satunggaling para sepuh ingkang mapan wonten ing tlatah Kutha Sari supados pinaringan panjang yuswa murah rejeki kathah amalipun Ya kalau suaramu sepiro? Suaramu